sampun meluangkan waktu untuk menonton kami. Itu sudah begadang. Terima kasih. Ya, selamat ulang tahun juga untuk SMA 1 Sukarjo. Semoga lulusannya sukses. Terus spektakuler, terus sekolahannya semakin maju. Seperti itu, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih. Iki ana pamundhut sambung wanci dalu oke? Boleh. Oke, sambung wanci dalu dikompliti sak dawane nong. Kuwi banjaran karyane Mbah Sukron. Ayo mau nyidro asmara saiki sambung wanci dalu. Heeh, kaya apa diaturake. Kuwi nong nawangse. Yuk. Kanthi mriki Pak mboten napa-napa putrane nggih. Terus Nimas uga nanggepi oh, tak selani dulu ya, Nong. Yen nek bocah enten lare sing kepengin salaman kali Pak Dalang. Mau diagem mawon, Pak, mboten napa-napa, Pak. Diagem mawon. Nah, mriki. Nah, iki. Mboten napa-napa, mriki. Asmane, Mas? Nun? Nduk, Amit. Sinten asmane sinten? Rizky Alvaro Pradana. Nggih, kelas pinten? Kelas 3 SD. 3 SD. Nggih. Pengen pripun? Pengen salaman kali Pak Dalang. Oh, nggih. Pripun? Nyundunga pripun? Supados dados dalang. Bisa jadi dalang kayak Pak Dalang. Amin ya rabbal alamin. Pun sunat dereng. Dereng sunat pengen dadi dalang, sok kan nanggap Pak Cahyokun tadi ya, nggih. Bapake dikandani ngoten nggih. Bapake lek ora malah nanggap jadul ning mangke nggih. Nggih, salaman mriki. Mugi-mugi saged barokah. Nggih, jan topine apa lho kok ora koyo ndalangi to? Apa kuwi topine? Spiderman. Oh iya. Ora apa-apa kok gawe wayang Spiderman gelut karo Gatotkaca, Spidermane dikalahne ya. Kudu menang Gatotkaca ya le ya. Oh iya, pun melih, sampun Pak. Pun cekap. Oh nggih, kelas kawan Pak disunatne Pak mangke Pak. Non. Lah nggih kula riyen nggih belajar ndalang niku kalih bapak sunat ditanggapne Mbah Mantep nika lho. Nggih, ngoten. Tanggal pinten nggih ta jenengan? Ngoten. Sukses ya Le ya. Sekolah sing pinter, manut karo bapak ibu nggih. Aja lali bekti karo Gusti sing nyipta jagat. Semoga menjadi generasi yang handal, hebat dan juga bermanfaat untuk masyarakat. Nggih. Pun matur nuwun. Samele. Nggih. Sami-sami Pak, nggih. Elok. Bu Rambu kuwi dikancani kuwi. Ayo. Rambu kuwi ya arep ndalang.